Ala ontal buten, la ala ontal buten iki lho, Cuk. Momong ala-ala ontal buten. Ala-ala ontal buten, Cuk. Iki putune Cina, Cuk iki. Iki putune Cina, ngerti apa ora? Ngerti ora iki putune Cina iki, Cuk. Iki lek bedino iki ya gatheli. Ngejak mlaku-mlaku, Cuk. Ngejak mlaku-mlaku wis gatheli iki. Kayak kuwi lek ra dijak mlaku-mlaku nesu tak omong ngono. Aku iki kerjoku ki lho, Cuk, nyambi-nyambi. Nyambi momong asu telu, bedes telu iki. Nyambi momong bedes telu, Cuk, ya to. Iya, ngene iki. Ngono. Munguti tahi itu adalah berkah bagiku, Cuk, ya to. Guweki taine bedes-bedes iki lho ya. Ya dibayar 10 juta, Cuk. Iki. Iki bedes iki. Iki putune Cina iki. Lek sing loro gede-gede kae anake Cina, Cuk, ya. Cuk salah. Ngene iki lho penggaweku momong ngene. Engko lek kadang iki lho ya putune Cina iki si bedes terluka iku lho aku sing dipisu-pisu, Cuk. Pote segathel ngono. Gatheli tak omong ngono. Juraganku, ngono kuwi iki kudune anu, mok jaga kowe iki kudune mok anu monitori, aja mok tinggal-tinggal. Lah engko lek gatel-gatel, Cuk, kirike gatel-gatel ngono kuwi. Ngono kuwi aja mok nggeni klambi, kapep jarene. Jare mergo kapep mok nggeni klambi, terus kepanasan bocahe, terus metu timbul bintik-bintik. Ngono sih salahne ya panggah gatheli ya panggah babune lho, Cuk. Engko tis gathel tenan. Engko lek asune terluka titik ngono jarene babune kurang memperhatikan, kurang menjaga. Le asune kerah karo asu ngono kuwi ya. Ngono kuwi sing disaneni panggah babune, Cuk, dancuk, wis gathel tenan.